Wah kene lho ana latang ngene yo opo kon iki? Lah yo opo maneh? Mangkane ta lek dolen niku aja nang Tegalan tok ae. Kate dolinan TikTok wegah ale aku. Ngomong lek HP-mu jadul. Wah. Iya. Teh, kok oke temen iki. Mikir opo kon iki? Ora mikir opo-opo. Hah, kon iki makane lah, gawe facial foam. Oh, aduh, aja dijambak. Hah, ora. Ya Allah. Bolot ya oke. Wis ora tau adus ta yo opo kon iki? Ora tau adus aku, adusku mek 5 dino pisan. Ngene ya lare wedok nyedek. Ibu ya ono ae. Ora ono PR kon sinau ae. Hah, kate dolen yo sawangane. Ono Sarkawi. Wih Sarkawi. Tuh, sopo sih celuk-celuk iki? Woi, bondel mrene Del. Woi. Iya wi, mari kita rono wi. Delok situasi aman apa ora? Oh, koni pancet ae. Lah ya apa maneh? Ayo, nanti kan wi, ketemuan wi, apa wi, malah. Kon sinau malah kate dolen ae. Mak gak situ mak, tak gebuki lho konku. Wah, koni anjene wis tak dolen dhewe wis. Awo, ye, aku kayak Tarzan. Langitnya cerah tak main aja delok pemandangan. Wih, pemandangannya api on. Loh, iya, delok isi. Oh, mosok gak oleh. Engko sawan kon. Titik ae lho. Delok ngono tok gak oleh. Loh ya, lek tuman nang kabeh. Ngali kono. Tuh, alah titik ae kok gak oleh. Wis, ngali kono lho. Alah tak delok nek kono ae. Oleh makmu. Kon mencolot nang ndi aku melok pisan. Loh, aja ditinggal aku. Wah, ya opo sih main kono? Aku gak iso mencolot. Aduh, waduh ceblok aku rek. Delok niku lho sik lampu abang. Pucek. Loh, ya. Wah, guyu ae ancuk iki. Lho ana lawang iki. Mangane oseng-oseng sandal, kopine tap-tapan uli. Loh, aja salah jajanan iki tutuk planet Namek asale. Cuman kok doyan. Untune untuk pageran pisan. Sis. Loh, ya cek ora diterobos maling ta kon iki. Wes, oke maling saiki. Salah panganane srintil ambek telek lantong pisan. Loh, ya. Kon yo biasa njupuke telek Pak Ji. Srintil Pak Ji. Yo po, aku wis ngomong. Kebiasaan teko-teko maro lungguh ora assalamualaikum pisan. Kesel aku. Ora ono sendenane goblok ya. Darmin iki kate dikorek ambek emak kok malah digawe bantengan iki opo kon iki? Wis. Lho ana lah. Loh, ya. Halo dulur-dulur, aku tas tuku kucing di pasar Splendid. Jarene sing dodol iku panganane bonggelane tebo, bonggelane pring ngono lho. Bijiku lho ya opo iki malah dikon winginane mari digoreng mbek emak karep situ iki bijiku. Wah, anjene kon iki. Ayo